jenenge asline sapa dhewe iki Abi sapa? Abi Fuad. Nah, Fuad. Nah, niku jenenge Dzun al-Misri. Dzun al-Misri niku janjane sebutan ahli sufi. Tiyang ahli sufi, ahli ma'rifat Gusti Allah. Kenapa kok dijenengno Dzun al-Misri? Singen niku Dzun al-Misri niki termasuk wong sing makrifat Gusti Allah ketika niku numpak perahu. Delalah numpak perahu niku bareng saudagar sing sugih gawanane permata. Akhirnya singkat cerita nih permata niki mang ilang ya. Sak kapal iki digeledah kabeh. Dzun al-Misri niki tidak terbukti nyolong, tapi kalih saudagar sing sugih iki mang dicekel di apa ning arane dituduh nyolong. Nah, akhirnya kalih tentara-tentarane saudagar iki mang Dzun al-Misri niki pokoknya disiksa dan lain sebagainya sampai Dzun al-Misri niki ndonga teng Gusti Allah saking pegele. Kadang wong niku nek dinyek ae ya kadang meneng. Saking wis pegele Dzun al-Misri niki saking pegele diklarani. Ya, saking pegele wis gak dihargai sire Mas Trio. Lah kuwi dhek ndonga. Akhirnya kali Gusti Allah Dzun al-Misri niki nang tengah laut apa iwak sing mangan Nabi Yunus jenenge sapa? Ikan nun. Nah, akhirnya ikan nun niku mang padha mara nggawa permata. Iwak nun akeh niku padha nglilingi kapal iki mang perkara apa kei permata iki mang sing jireki ilang. Makanya dijenengi Dzun sing duweni ikan nun. Makanya zikir nun ini juga enten. Zikir nun ini zikire Mbah Nabi Yunus, la ilaha illallah, ya bi, la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minat dzalimin. Niku diwaca nek kula jenengan pas lagi sumpek-sumpeke. Misale kula jenengan sedaya wayah ngeten iki sing wong pasar pikirane sumpek gitu, perkara nek gusuran misale. Sing wong nek petani ya ngono perkara sumpek enek misale enek orang dan lain sebagainya. Misalnya sing apa sumpek pegawai sumpek lah ini termasuk sing diwaca donga sing diwaca nggih punika zikir dzun zikire Mbah Nabi Yunus rupane la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadz dzalimin. Artine dzalimin ki awake dhewe wong sing peteng. Kula jenengan ya Allah kula Gusti nyuwun pitunjuk dumateng jenengan. Akhirnya sing diucap kali Mbah Nabi Yunus ya kuwi akhirnya terus niku wau keluar dari perut ikan nun. Nah, jadi sing mangan Nabi Yunus niku jenenge wak nun ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala dini ala kulli niyatin shalihah wa li syafa'ati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa barakatuh. Muhammad sallallahu alaihi wasallam jami'an sayyidina wa ma'adin setiap keluarga kita yang sedang kita hadiri. Syaulan al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانصر علينا رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام إنك على كل شيء قدير. Para birawuh jamaah mawas ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah dalu punika kita sedaya dipun takdir malih
saged nglampahi aktivitas kita, rutinitas kita kanthi keadaan sehat wal afiah. Monggo nikmat ingkang sampun kita raosaken kita syukuri kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan selawat kita sedaya dipun ageni umatipun lan grahan nabi syafaat wonten alam donya langkung-langkung syafaatul uzmah binjang wonten ing dinten kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kemawon kula terusaken ngaos wal maqalatu hadiyatu wal khamsun. Utawi makalah utawa pengucap kang kaping 51. Qala iku ngendika Dunun Aidunun Misri radhiyallahu an, tegese Dunun al-Misri radhiyallahu an. Dunun al-Misri niku sampean lak sering deh krungu Dun al-Misri. Jenenge asline sapa dhewe iki Abi sapa? Abi Fuad. Fuad. Nah, niku jenenge Dun al-Misri. Dun al-Misri niku jenenge sebutan ahli sufi. Tiang ahli sufi, ahli ma'rifat teng Gusti Allah. Kenapa kok dijenengno Dun al-Misri? Singen niku Dun al-Misri niki termasuk wong sing makrifat teng Gusti Allah ketika niku numpak perahu. Delalah numpak perahu niku bareng saudagar sing sugih gawanane permata. Akhire singkat ceritane permata niki mang ilang ya. Sak kapal iki digeledah kabeh. Dun al-Misri niki tidak terbukti nyolong, tapi kalih saudagar sing sugih iki mang dicekel di apa ning ngarani dituduh nyolong. Akhirnya kalih tentara-tentarane saudagar iki mang Dun al-Misri niki pokoknya disiksa dan lain sebagainya sampai Dun al-Misri niki ndonga teng Gusti Allah saking pegele. Kadang wong niku nek dinyek ae ya kadang meneng. Saking wis pegele Dun al-Misri niki wis saking pegele dilarani. Ya, saking pegele wis gak dihargai sire Mas Trio. Lah kuwi dhek ndonga. Akhirnya kali Gusti Allah Dun al-Misri niki nok tengah laut apa iwak sing mangan Nabi Yunus jenenge sapa? Ikan nun. Nah, akhirnya ikan nun niku mang padha mara nggawa permata. Iwak nun akeh niku padha nglilingi kapal iki mang perkara aping kei permata iki mang sing jere ilang. Makanya dijenengi Dun sing duweni ikan nun. Makanya zikir nun ini juga enten. Zikir nun ini zikire Mbah Nabi Yunus, la ilaha illallah, ya wi, la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minat dzalimin. Niku diwaca nek kula jenengan pas lagi sumpek-sumpeke. Misale kula jenengan sedaya wayah ngeten iki sing wong pasar pikirane sumpek gitu, perkara nek gusuran misale. Sing wong nek petani ya ngono perkara sumpek enek, misale enek wereng dan lain sebagainya. Misalnya sing apa sumpek pegawai sumpek lah ini termasuk sing diwaca donga sing diwaca nggih punika zikir Dun. Zikire Mbah Nabi Yunus rupane la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minat dzalimin. Artinya dzalimin ki awake dhewe wong sing peteng. Kula jenengan ya Allah kula Gusti nyuwun pitunjuk dumateng jenengan. Oh. Akhirnya sing diucap kali Mbah Nabi Yunus ya kuwi ae. Akhirnya terus niku wau keluar dari perut ikan nun. Nah, jadi sing mangan Nabi Yunus niku jenenge iwak nun ya. Nah nek sing niku ada 7 makhluk sing konaan nggih sing tawaduk teng Gusti Allah termasuk ikan nun. Bon, bismillahirrahmanirrahim. Aidunun al-Misri radhiyallahu anhu. Jadi jenengan kudu paham Dun al-Misri niku ulama ahli sufi. Kenapa perkara niku ahli sufi? Sakderenge Dun al-Misri niki iso ngerti makrifat Gusti Allah, piyambake niku lungguh-lungguh nok pinggire segara, ora segara, lungguh-lungguh nok pinggire kali. Oh, perune ora kok mancing, ora tadabbur alam no gak kok mancing ae gak. Perlune
Dzun al-Misri niki mang lungguh-lungguh nok pinggire kali, sing kali iki cara nek di ora gede-gede nemen ya ora cilik-cilik nemen. Delalah nok kono enek kodhok. Lah kodhok iki mang ape nyebrang kali. Delalah kersane Gusti Allah nok dhuwure kodhok iki mang diencloki kalih kala jengking. Oh, dadi ape melok nyabrang. Delalah wis teko sabrangan kok kono enek wong lanang turu ya toh nok ngisore enek ula. Singkat ceritane Dzun al-Misri iki memperhatikan apa cok kok enek kodhok ditumpangi kala jengking nok ngisore wong iki mang ape ula. Akhire ula iki mang ape nyokot wong lanang iki mang ning kalah dhisik dientuk kalih kala jengking. Akhirnya kali Dzun al-Misri niku ditinggali ya Allah. Gusti Allah niki rahmate luar biasa. Sing didelok delalah wong sing nok dhuwure iki mang, sing ape dicokot iki mang wonge tatonan. Wonge nok pinggire iki bar enek omben-ombenan dan lain sebagainya. Akhirnya Dzun al-Misri niku mikir ya Allah. Dadi welase jenengan niku nok alam donya iki ora kur wong sing ahli ibadah tok. Welase jenengan iku no alam donya ki ora kur kanggo makhluke sampean sing taat tok. Kabeh niku diwelasi kalih Gusti Allah. Lho akhire Dzun al-Misri niku iling-iling iso makrifat. Oh ngene ya dadi semua keadaan kula jenengan sedaya niki wis takdir ya. Misale Mamat dina ki budal keri nok dhuwur kono wis enek tulisane kok so. Nah, Mamat babar kondi keri lho. Jadi perantara kados ngenten niki kadang kula jenengan sedaya niki kadang gak iso mikir nggih. Karepe awake dhewe niki gak padha mbek karepe pangeran. Wis sate nggih iki apa ngajine rondok munggah sate. Bismillahirrahmanirrahim. Al-arifu utawi wong kang makrifat billahi kelawan Allah taala. Billahi taala kelawan Allah taala. Asirun iku napa niku? Nek cara jaman singin kula nek maknani asirun iku tawanan utawa tahanan. Apa niku nek konan? Boyongan. Boyong ya, boyong. Ai marbutun tegese den taleni bi hubbihi kelawan demen ing Allah. Wis iki kanjine saithik tapi rondok jero nggih. Maksude kula jenengan sedaya rondok nek kanggo cah nom-nom ketoke gak patek kanggo. Tapi yo kudu belajar. Pun ngeten sing diarani makrifat teng Gusti Allah. Lho ki angel nggih. Makrifat niku artine kenal kali Gusti Allah. Kenging napa to kula jenengan sedaya niki jan-jane kok ora patek gelem kenalan mbek pangeran. Padahal pangeran niku wis enek no awake dhewe. Tunggale ngeten lho nggih. Apa-apa nek adoh niku lak ketok. Tangan ki nek adoh lak ketok. Tapi nek kadung ditempel ana kene. Lho, sing menge tangan iki dadi ora ketok. Pangeran ya ngono. Pangeran ku jere ada di mana-mana. Pangeran iku jere sedekat urat nadi. Lah tapi awake dhewe ora tahu ngerti. Lho, perkara saking edege pangeran, perkara saking Gusti Allah edeg mbek awake dhewe kados ngoten niku wau. Sampai ora ketok akhire Gusti Allah dilalekno. Wis, dawuh Dzun al-Misri sapa wonge sing makrifatan Gusti Allah, maka dia hatinya akan selalu tertawan. Tawan itu apa? Ditahan. Artinya ditaleni bihi kelawan demen teng Gusti Allah. Nah, wis contoh-contohnya ngene ae. Kula jenengan niku nek seneng mbek anak bojo. Anak bojo niku nek njaluk apa ayo mesti dituruti. Nggih napa mboten? Kula jenengan sedaya nek kadung seneng mbek pangeran. Ya. Kadung seneng mbek pangeran niku yo kadang sampai lali ibadah awake dhewe niki jungkung tenanan teng pangeran. Iki bab sing rondok dhuwur nggih. Artine kula jenengan sedaya ya kudu belajar minimal sinau. Wis ya. Wis gak usah tak terangno dawa-dawa. Wis pokoke intine wong sing makrifat teng Gusti Allah niku hatinya selalu terikat. Hatinya niku selalu ditaleni kalih bihubbihi, demen seneng kalih Gusti Allah. Cah kok germal Rebu kok suwi tenan cah, ora ngaji-ngaji. Wayah salat cah kok ora tekan salat. Nah, kuwi jenenge atine kula jenengan sedaya niki tertawan. Tertahan ditaleni kalih seneng mbek
pangeran. Lho niki kudu diangen-angen sathik nggih. Ngenten iki mbek yo sinau, awake dhewe kudu sinau. Aja sampai ogak. Ya, aja sampai ogak, kudu sinau. Nggih. Krana kula jenengan sedaya niku kudu ngerti hakikate Gusti Allah, nggih. Kudu ngerti hakikatnya Gusti Allah. Jadi kula nggih belajar sampean yo belajar. Belajarnya piye dengan perjalanan. Ya, dengan perjalanan. Ora iso langsung tek ngene kebetulan saged dengan perjalanan. Ya, wis dadi nyantai, tenang sampean sing saya nom-nom wis tenang dinikmati perane sampean saiki nikmatono. Ya. Sing usia-usia 40 mulai dinepno. Wis artine kula jenengan sedaya di posisinya masing-masing nggih. Aja kok ujug-ujug aku pengen makrifatan Gusti Allah. Oh, angel nggih nek gak perlu perjalanan iso. Pun nggih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim wa qalbuhu utawi atine arif basirun iku waspada. Ai muzayyinun tegese maes-maesi li batinihi maring batine arif. Tuh, bil muraqabati kelawan nginjen-nginjen. Tuh, sampean nek ngaji hikam mesti enek kata-kata muqarrabah. Ya toh? Jelas niku. Ya. Jadi kula jenengan sedaya niku enten nek jenengan ngaji hikam lho nggih. Ngaji bab tauhid niku enten kata-kata muraqabah. Muraqabah niku nginjen. Minjen niku artine ya kula jenengan sedaya niku edek. Ya. Kudu ngedeki teng pangeran. Wis. Kok ngaji kok angel iki piye iki? Ya, ngaji kok bab ngene iki tauhidan ya piye iki? Sathik-sathik sinau nggih. Iki kula kur cara kasarane ora nerangno dawa-dawa mboten. Engko jenengan wis golek dhewe-dhewe lah nek masalah tauhid golek dhewe-dhewe. Nggih, masalah tauhid niku mari ilmu tauhid penting. Ilmu yang harus dipelajari niku siji tauhid, nomor loro fikih, ya. Nomor telu tajwid niku hukumnya wajib. Kula jenengan sedaya kudu wajib nyekeli kabeh niki. Bismillahirrahmanirrahim. Muzayyinun maes-maesi libatinihi maring batine arif bil muraqabati kelawan nginjen-nginjen. Walidhahirihi lan maring zahire arif bil muhasabati kelawan neliti. Pun sing diarani makrifat nang Gusti Allah niku duweni ainul basyirah. Iki ngaji lho nggih, rada dhuwur saithik ngoten nggih. Dunggahno sathik nggih. Enek jenenge ainul basyirah, enek jenenge suul basyirah. Basyirah niku napa peningal sing nang jero ati, nek basirun niku peningal dhahir. Paham nggih? Trio apa Mas iki ngaji kok ngene iki. Santai-santai gak apa nggih. Nek basor niku peningal dhahir, nek basirun niku peningal ati. Makanya nyuwun sewu jenengan kadang kok dolan omahe wong tuwa, nggih. Kok dolan nang ngeke wong tuwa, urung sampai kondo kok ngarep omahe wis dikandani. Wis le hub ora usah rene. Karepem lak ngene to. Nggih to. Kadang ngono to nggih. Wis ketoke masalah iki ketoke. Oh, ketoke ngono. Lah niku perkara napa? Perkara ainul basyirah urip. Qalbuhu basirun, atine urip. Lho mangkae bolak-balik disampaikan ora kok wong sekti mboten. Perkarane niku nek dawuh Mbah Kung Darmo mbiyen niku nok bathuke wong sing duwe masalah niku wis enek tulisane. Nah, kula iki namung maca to dik ngeten iki. Nek cerita kula sing cerita mbek wayah dalu-dalu ngoten. Namung maca teng tulisane niku wis enek saking resike ati. Nah, nggih to. Wis, artine napa kula jenengan sedaya jerone batiniae kudu nginjen teng Gusti Allah, marep teng Gusti Allah, zahire kudu ngitung-ngitung muhasabah. Cah aku ki kok janjane ngene iki cocok to ora? Janjane aku nglakoni ngene iki pantes to ora? Lah niku lagi iso perjalanan kula jenengan sedaya iso ngoten niku mang. Artine muraqabah ngeten lho nggih. Kula jenengan sedaya mriki ya digerakno pangeran. Lho angel to nggih nek wis pok ngeten iki. Nah, iki nek ngaji cah nom-nom ora ngarah payu. Ngaji model ini ora ngarah payu. Tetapi kudu sinau, kudu belajar. Kula jenengan sedaya nek masalah ki ya sing ngatur pangeran. Sampean oleh bungah ya pangeran. Kuwi jenenge muraqabah, muzayyinun li batinihi bil muraqabah. Qalbun basirun. Mata hati ki sing urip. Mangkae wonten setunggalipun cerita sing bolak-balik tak critani dumateng jenengan sedaya Al Habib Abdullah
Al-Haddad niku amyun, piyambake niku wuta. Delalah kalih buane Habib Abdul Al-Haddad niki disowano kiai ya. Iki nyuwun sewu yoga kula niki mboten saged ningali amyun. Amyun ini artinya nek cara bahasa Arab wuta. Akhirnya kalih Mbah Yai niki mang gak usah ditambani sing mati ain di basore tok ya. Basarun tok artine dohire iki sing mboten saged ningali, tapi batiniae saged ningali. Jenengan tingali nek sampean ngrungokno selawatan jingen kula ngger pas teng Malang iki saya gelek majelisan kali Gus Ilham Pasuruan, Gus Rocky niku mboten saged ningali kabeh. Tapi burdah apal, simtudurur apal. Loh, sedangkan awake sing bolak-balik diwaca ya ora apal. Nomere awake dhewe kadang ora apal. Nomor HP niku lho. Ini kadang ora apal. Berarti sing masalah napa ainul basirah awake dhewe kurang. Gitu nggih. Ya iki tak paringi contoh sing gamblang-gamblang mawon, sing nayon-nayon mawon nggih. Jadi kula jenengan sedaya kudu duweni basirah. Artinya nek jenengan ngaji Mbah Imron Jamil ya ngono to nggih. Keterangane muraqabah enek ainul basirah, enek suul basirah. Wis ngoten mawon lah, jenengan golek dhewe. Iki lak pembuka tok nggih. Wis. Sing nomor 3, wal amaluhu utawi amale arif lillahi kumaring Allah kasirun iku akeh. Sing dimaksud wong sing arif billah, wong sing makrifat kalih Gusti Allah adalah semua pekerjaannya disandarkan kepada Allah. Kula jenengan sedaya budal mergawe, jenengan niati aku budal mergawe kanggo nafkahi anak bojo krana Allah. Pokoke Allah aja sampai ditinggalno. Sampeyan nek ziarah kalih awake dhewe ngeten iki lho nggih, jenengan lak mesti krungu saking kersane Allah. Lho, kula ngger maca niku mesti nggurine saking kersane Allah. Sing nomor 2, sing nomor 1 ra ninggal bismillah. Kula jenengan sedaya niki semua pekerjaane awake dhewe niki kudu disandarkan teng Gusti Allah. Angel tenan. Makanya melangkah sak melangkah awake dhewe mbiyen pun kula warai to nggih. Nek Mbah Suro pancur mbiyen nek tau tak terangno teng jenengan nika, nek mlaku kon plek ora kok diseret srek. Trio mbok seret ora yo sekan. Wis diangkat ya sikilem, kok mbok seret tekan. Mlaku ngono kudu mbok angkat plek. Matoh engko. Jenengan ndajal to, wong nek sikile nek mlaku kok diseret, gak gagah blas. Tapi nek plek diangkat matoh. Dewi Mbah Suro yo ngoten. Ndajal latihan ger. Iki tiange wis sedo sedanten sing maringi ya Allah yarhamilkum kudu paringi rahmate Allah nggih. Yang niku nek sanjang nek wayah tengen Allah ya Allah Muhammad ya Allah Muhammad ya Allah Muhammad. Lho niku kan nglatih lisan. Nglatih ati ya nglatih lisan. Wis ngono lho nggih. Dadi awake dhewe belajar satik-satik, masih ono mbah kudu belajar satik-satik. Olah iso-iso dhewe. Wong ngaten iki perjalanan mboten saged di kongkon kudu ngene mboten saged. Perjalanan nggih. Dadi sampean tenang mawon. Nek bagiane terai bagiane ya iso. Nek ora bagiane ya ora. Wis nyantai mawon. Rasa mbok pikir kok ngaji kok ngono kae iki piye iki ora duwe ainul basirah, ya ora duwe apa amal sing apa-apa tak sendek teng pangeran. Lho. Tapi minimal kula jenengan sedaya niku kudu duwe sendenan. Sendenane sapa? Pangeran. Oh, blandare awake dhewe ya karek pangeran tok niku. Wis nggih. Pun. Jadi sing dimaksud wong arif kados ngoten. Wal maqalatu saniyatu wa khamsun. Utawi pengucap kang kaping 52. Kala iku ngendika sapa Zunnun Misri. Yo. Neh seanki nek nerangno sufi neh kasihan. Al arifu utawi wong kang makrifat billahi taala kelawan Allah taala. Wafiyun iku nuhuni. Ai bi ahdillahi taala kelawan janjine Allah taala. Bi an ada kelawan yen to nglakoni sapa arif awamirillahi taala ing perintah-perintahe Allah, ing pira-pira perintah-perintahe Allah. Pun wis minimal ngeten nggih, kula jenengan sedaya nek pengin dadi wong sing makrifat, wong sing didemeni kalih Gusti Allah, siji
kula jenengan kudu duwe dasar nyekeli janjine awake dhewe. Lho makane nek duweni resep bahagia kan as-sofa wal wafa wal jafa. Sofa wafa wal jafa. Niki kudu kula jenengan duweni. Apa Mas yang diarani as-sofa? As-sofa niku kejernihan hati. Sofiyah artinya nggih, kejernihan hati. Kula jenengan sedaya niki sing iso ngresiki atine awake dhewe iki ya kula jenengan dhewe. Masa kula iso nuturi atine kalikan misale duwe penyakit apa no ati kan ra iso. Sing iso ngerteni ya awake dhewe. Dadi sing iso as-sofa niku kejernihan hati, ayo diilangi penyakit-penyakit iri, penyakit dengki. Makanya nyuwun sewu, dosa pertama yang dilakukan di muka bumi mbek no langit niku nomor 1 iri. Ya dadi nek wong kok iri, wis mulai zaman biyen dosa pertama kali niku iri. Sapa sing lakoni dosa pertama kali iri yaiku setan. Kengen apa setan? Iri eneke Nabi Adam. Tuh. Makanya kan ngoten to nggih. Akhire kalih Gusti Allah Nabi apa? Setan diturunono bumi perkara duweni dosa iri. Tuh, hati-hati nggih. Kula jenengan sedaya iki sek duweni rasa iri iki sek enek. Lah sing nok donya apa Mas? Sing nok donya napa? Pertama kali dosa yang dilakukan no alam dunya yaiku iri juga. Sapa sing lakoni Qabil kalih Habil? Gak percaya sampean Qabil mbek Habil jere sing ganteng mesine ya kudu oleh ayu, tapi nyatane sing ganteng oleh bojo elek. Dadi nek misale Mas Trio kok oleh bojo ayu gak usah iri. Misale kok enek wong oleh ganteng, wong sing lanang elek sing wedok ayu berarti wis ora usah iri. Wis kuwi terae takdire pangeran kados ngoten niku wow. Utawa wong sing ayu delalah bojone elek, utawa wong sing ganteng bojone ayu. Lho, nggih. Dadi Qabil mbek Habil, Iklimah mbek Labuda. Niku kan anak kembar to nggih. Iri, akhirnya kuwi mang dipateni perkara dosa iri. Makanya nggih, ayo dikelola atine dhewe iki, ayo dikelola ben jernih, ben selalu bahagia. Niku resepe siji, as-sofa duweni kejernihan hati, duwe positive thinking ngono ki lah nggih. Atine awake dhewe, pikirane awake dhewe kudu diunggahno ya diduno. Atine ngoten lah nggih, kejernihan hati. Sing nomor kalih al-wafa. Makanya teng mriki wafiyun iku nuhuni, nepati. Ora sering blenjani janji. Makanya nyuwun sewu. Nggih. Nyuwun sewu. Kula jenengan sedaya niku akeh wong ruwet no alam donya niku perkarane kakehan janji. Tenan niku. Sampeyan angen-angen lah. Misale kula duwe janjian mbek Trio. Yo bareng ngene mangan yo ya. Lha ora iso, ora sida mangan. Kuwi kan yo ruwet to bingung. Iki kok ora sida ngejak Trio mangan iki. Piye ngene iki? Akhirnya kecewa lho. Gitu. Al-wafa niku kula jenengan sedaya latihan nepati janji. Makanya zaman biyen wonten setunggalipun cerita Abdullah bin Mubarok. Ya, Mubarok niku duwe anak jenenge Abdullah. Ketika niku bojone Mubarok niku tasih ngandung delalah ditinggal meninggal. Akhirnya ya mbok rondo iki mang ngetokno anak, nglahirno anak dijenengi Abdullah bin Mubarok. Sing wis masyhur lho nggih critane sampeyan krungu lah. Abdullah bin Mubarok niki wong anake mbok rondo pengin ngaji tapi ora duwe bodoh. Akhirnya Abdullah bin Mubarok niki wong wis nek ngono tak tekati aku pengen golek gawean ya, pengen golek mergawe tak gawe sangu ngaji. Lah nek wong saiki ape mergawe kira-kira digawe apa? Ben iso tuku mbah apa ngono to nggih. Terus mbah iso apa ngoten lah. Digawe dan lain sebagainya. Digawe arisan bareng ngono kae to nggih. Wis singkat ceritane Abdullah bin Mubarok niki nglamar ini gak enek sing nampa perkarane sik bocah cilik. Lah ya to le kowe iki iso apa wong sik bocah cilik kok ape mergawe. Akhirnya delalah datang teng suatu nok wong sing duwe kebun akeh. Singkat ceritane kan ngoten. Kula badhe nglamar penggawean sak kersa jenengan kula mbok delehno endi ae siap.
Ya wis nek ngono kebunku ki jogon. Oh, sing wis masyhur ceritane kan ngoten. Beberapa puluh tahun sampai pirang-pirang tahun akhirnya ya majikane iki mang awan-awan ya kan yo ngelak to nggih. Nah, pengen mangan anggur, Al-Dajjal Abdullah bin Mubarak aku golekno anggur sing paling legi. Oh, akhirnya tenan dipekno. Kalau Abdullah bin Mubarak ini dipekno delalah rasane anggure sepet kecut ora enak blas. Akhirnya Abdullah bin Mubarak iki mang seneni. Piye to sampean wis puluh-puluh tahun nok kene kok kon golekno anggur sing seger kok ora iso. Kira-kira nek sampean dikai ngono piye? Nah, dikai mandat wong kon jaga sawah, kon rumah sawahe selintutan ya. Lah ngawake dhewe kan model-model ngono kuwi. Nah, sawahku iki garap oleh 2 tahun mbah ora balik kok sampean ya. Lagi ora Abdullah bin Mubarak sampai kados ngoten niku ora ngerti anggur sing legi ki sing ndi. Perkara dah sampean ki piye to Abdullah bin Mubarak kok ora ngerti kok ora roh anggur sing legi. Lah pripun wong jenengan kondone kon jaga kebun. Akhire ya wis Abdullah bin Mubarak saiki awakmu tak pek mantu ya. Akhirnya dipek mantu tenan kalih iki mang. Makanya trio biyen duwe cita-cita pengen duwe mantu duwe apa jeneng maratuwa gudang garam ya salah satune ya kuwi mang kudu nyekeli wafa, kudu nyekeli janji. Akhirnya sampai situ dan lain sebagainya. Abdullah bin Mubarak niku dengan seiring berjalannya waktu iso alim, ya pinter, ya sugih, lengkap. Tuh, jadi ngono kuwi ya cah yatim ya padha mek awake dhewe ngene iki yo. Jadi tenang ya. Pun nggih. Apa mang nomor 1 sofa, kejernihan hati. Sing nomor kalih al-wafa, kula jenengan sedaya kudu duweni menepati janji. Niku angel nggih, janji niku angel. Makanya wong ruwet niku ya perkara kakean janji. Lho. Nah, awake dhewe gak kakean janji iso nepati ya gak ngarah ruwet. Sing terakhir resep bahagia ya. Agar hati selalu bahagia. Nah, sing nomor 3 inggih punika al-jafa. Al-jafa niku napa? Kula jenengan sedaya dilem ya ora enek efeke, diendoh ya ora. Wis pokoke biasa. Trio cah kok ganteng ngene. Ora kok langsung bombongipun manah ya gak. Ya. Wis nyantai dinyek dilem biasa. Bocah kok sregep men trio iki ya. Anake sapa to janjane? Isuk tangi subuh budal nok masjid. Wiritan urung bar plencing ilang wisan. Nanti wis nok pom gawa criget. Oh gang sediluk budal nok sekolahan. Ki anake sapa trio cah? Dilem. Oh, dilem ngono ora kok langsung sirahe gudhi mboten. Semono ku ketika aku lan jenengan sedaya dijatuhkan. Alah, trio kok penggawene kleman-klemer. Nggih kon antekone keri. Kula jenengan sedaya tidak butuh pujian, ya tidak butuh hinaan. Loh niku nek jenengan kula jenengan sedaya iso nata ngeten iki tenang. Gak ngefek ora fofo manglo ya jere ya. Marane kan awake dhewe kan sik seneng dilem. Ketika diino, ketika awake dilokno kan ora menerima. Lah kuwi sing garakno ruwet pikirane ya atine ya ora iso seneng. Pun nggih latihan kula jenengan sedaya telu iki ayo dicekeli as-sofa wal wafa wal jafa. Kejernihan hati, selalu menepati janji ya. Kula jenengan sedaya sing terakhir dipuji ya ora apa-apa, dihina ya ora apa-apa. Wis ora apa-apa kok nggih niku. Wis insyaallah bahagia urip kula. Wis niku sing diarani wong arif. Minimal nggih. Kula jenengan sedaya iso makrifat teng Gusti Allah niku nyekeli janji lah ya. Nah, biasanya sing brenjani janji niku napa? Wong penjahit. Biasane sing akeh blenjani janji niku penjahit. Sesuk ae ya. Entek sesuk. Mbek apa neh? Sing biasa blenjani janji iki. Ayo semono kae lah ya. Apa? Ya, ada pulsa kan trio kuwi ya. Ya kan ngisi nggih lho kok ora ada. Sesuk lagi diisi. Nah. Mun nggih. Minimal niki lah nggih. Minimal awake dhewe nek ra iso dereng saged sing qalbun basirun amalu lillahi kasirun wa asirun. Nah, minimal iki lah ya latihan nyekeli janji.
janji. Ora kon kepercah wedok tok ditepati janjine. Aku akan selalu menepati janjimu yo, jarine ngono. Akan kutemui di depan orang tuamu, jere trio kan ngono. Ora ngono. Janji mbek pangeran yo janji mbek makhluk. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalbuhu utawi atine arif zakiyun iku ritetan, artinya cerdas. Aisari tegese cerdas. Makanya nyuwun sewu nggih. Kula jenengan sedaya niki insting, wong niku kadang nggih. Lho, wong niku kadang iso slamet yo atine iki kaya enek sing ngandani. Kowe aja le yo. Peka ngono ki mang lho, aja le. Kuwi nek atine kula jenengan sedaya resik, insyaallah mlaku sak mlaku kaya enek sing bimbing. Gitu. Makanya nyuwun sewu yo. Bimbingane awake dhewe wayah sura-sura ngeten iki sing bahaya niku sing nganggo kodam-kodam, wonten niku bahaya. Efeknya teng anak turun, ya. Ya sampean wis ora usah ngono-ngononan. Pengen sugih kok ora gelem mergawe ndelalah budal nok kono. Budal nok ndi ngono lah. Ya. Pengen sugih budal nok BRI, ono ndi ya. Ora kok ngono guys. Pokoke ora usah ngoten-ngoten. Wis, ya. Niku mengke efeknya teng anak turun, bahaya. Bahayane lho nggih. Tapi nek jenengan tirakat tenanan, nek terai tirakat, tirah-tirah kula jenengan sedaya nebus tenanan ya beda malih, nggih. Sing bahaya kan ngeten iki wau lho nggih. Kaya enek sing bisiki lah, kuwi jenenge kodam. Nah, enek sing bisiki. Makanya kan ngoten niku pun nggih. Ayo duweni ati sing cerdas. Ati cerdas ki yo piye nglakoni perintah pangeran, yo ngeduwi larangane. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amaluhu utawi amali arif zakiyun. Wa amaluhu lan utawi amali arif lillahi maring Allah zakiyun iku bagus. Ai sholihun tegese bagus zaidun kang tambah fi kulli waqtin ing dalem saben-saben waktu. Termasuk sing diarani wong arif, wong sing marifat teng Gusti Allah, amale niku jernih, amale niku bagus murni karena Gusti Allah. Ora kok kula kan panjenengan sedaya ngaji ngeten iki pengin dilem wong. Kula jenengan sedaya me apa ora kok pengin dilembong mboten. Semua niku karena pangeran. Ya, pangeran karena Gusti Allah. Aku ki yo ngeten yo krana pangeran. Wis amalku iki tak sendekno nang Gusti Allah. Aku isone budal ngeten iki yo krana pangeran. Nuwun sewu wong niku kadang ora iso ngelek itu. Awake dhewe kan sak derma to nggih. Sing iso ngobahno cangkem ki yo sapa? Mosok kula jenengan. Nggih mboten. Wong kadang ae karek ngulu ae kadang ora iso kesogok nang kene, ora iso ngombe jere. Nek nikmate awake dhewe dijabut sak tek cara tombole dipateni dijeglekno lho, wis ora iso apa. Ora iso apa-apa. Ya, niku nggih. Wa amaluhu lillahi zakiyun. Amal kula panjenengan sedaya kepada Gusti Allah niku bagus, artine resik. Bon niki termasuk makrifat utawa al-arif billah. Pun ngoten mawon lah ngajine rasa abot-abot. Besok diganti ya. Wis sesuk gak kene bahasan marifat ya wis ganti judul insyaallah sesuk. Arek kurang rong makalah mantun niku gantos sing papat-papat. Wis insyaallah apik terus niki pelajarane enak terus niki. Pun ngoten mawon nggih ingkang saged kula aturaken mugi-mugi manfaat. Mugi-mugi barokah, mugi-mugi ndadosaken sababiah kita sedaya dipun ridhoni kalian Allah Subhanahu wa taala. Sawanci-wanci kita sedaya pejabi husnul khotimah min ya rabbal alamin. Ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allam kanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.